Sarapanmu karo apa, Cah? Iki mau isuk aku disayurne jantung pisang utawa ontong. Lek ngene aku ngarani jantung pisang ngono kuwi ontong, Cah. Lek ning daerahmu apa lek ngarani? Lah iki aku ndelalah duwe turahan ayam ungkep, ayam potong ngono kae wingi. Mangan ayam ungkep lek kesuwen ngono kae blenger ngono rasane iki. Dadi iki mu inisiatif tak goreng ngono. Ndelalah yo turahku kari patang iris yo ndelalah sing loro gulu karo sing loro brutu ngono. Awakmu enek sing doyan brutu ora? Lek jare wong tuwek mbiyen ngono mangan brutu gampang lalian. Yo masalahe saking enake kuwi mau lho, dadi gampang lali. Tak njikuk sego dhisik, Cah. Dadi bojoku lek masak nggih dandang ngene iki. Ya wis ngene iki, Cah. Ning kene kan urung eneng listrik, dadi manual kabeh ngono kuwi. Iki penampakan sayur ontonge. Beh, jan. Seneng tenan aku karo sayur ngene iki. Apa meneh lek disanten ngono, beh jan tambah nikmat neh. Tapi wis diapa-apakne ontonge aku panggah seneng jantung pisang ngene iki. Digodhog ngene disambelne ya enak, dioseng ngene iki campuri teri ya enak. Apa meneh disanten. Alah wis pokoke dimasak model piye lek jantung pisang utawa ontong ini aku panggah seneng. Lek awakmu piye? Nek sing doyan ora karo jantung pisang?